Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuwun Bapak Ibu pangarsa sekolah ingkang dahat kinurmatan, para tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan karyawati ingkang kawula mulyakaken. Adik-adik kelas tuwin rencang-rencang ingkang kula tresnani. Kaping setunggal, sumangga puji syukur kanjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih. Awit ing wekdal punika kita sedaya taksih pinaringan rahmat saengga kita saged makempal kanthi rahayu wilujeng. Kaping kalihipun, mugia salawat serta salam tetep linubaraken Gusti Allah dumateng patuladan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun menuntun kita dumateng margi ingkang leres. Kaping tiganipun, kula ugi ngaturaken panuwun ingkang saged. Dene punapa panjenengan sami sampun kersa ngrawungi adicara ing siyang punika. Mugi-mugi lampah panjenengan saking dalem dumugi ngriki dipun catet minangka amalan ingkang sae dening Gusti kang murbeng dumados. Bapak Ibu para rawuh ingkang tuhu bagya, ing kalodhangan punika kula minangka wakil saking siswa kelas 9 ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru. Awit saking katresnan anggenipun gulawentah kula sakanca saengga kula sakanca saged ngrampungaken kewajiban ngangsu kawruh wonten ing pawiyatan puniki. Kula sakanca namung saged ndedonga mugi-mugi sedaya amalan kesaenan Bapak Ibu guru pikantuk piwales warganing Gusti. Mugia Bapak Ibu guru tansah pinaringan kasarasan, kawilujengan lan ketentreman saengga saged nggulawentah adik-adik sedaya ngantos dumugi paripurna kanthi biji-biji ingkang maremaken. Boten kesupen kula sakanca ugi nyuwun gunging samudra pangaksami. Awit kula sakanca asring sanget damel Bapak Ibu duka lan kuciwa karena atuh saha sola bahwa ingkang kirang meranani ing penggalih. Dumateng Bapak Ibu guru lan adik-adik sedaya, sepisan malih kula ndedonga dumateng Gusti, mugia Bapak Ibu guru sedaya tansah pinaringan rahmat saha barokahing Gusti Allah. Amin. Wasana cekap semanten atur kawula lan mbok pilih wonten atur saha salah bahwa ingkang kirang trep ing penggalih, saestu kula nyuwun agung ing panemunten nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.